Yo tinggal kawitan nuwun sumangga. Mungkin benjang pun pening berbelaya. Samiring tumindak ingkang
katindakaken ingkang putra sanjit tansah ngambaran rasa kendharan paring laku beneran sih parang kanistan jaya-jaya pinanganten binayang kari ginindong ing Rama Ibu Mandhik wonten ing sasana prinenggo Jangan diminulyo Bapak Samsuri Daratan Sekulantur Joyo-joyo Sinubahjo Rawuhipun Desa Kacang Dan ini Sudah Jatuh Bapak Haryono Daratan Sekulantur Untuk Ratu Kecamatan Gedangan Kabupaten Sidoarjo Joyo-joyo dari kisah para tamu